Belum lagi ngonten di katanya spesial hari ini di kandangnya Bapak Sugiyarno yang ada di Parangkubito Wonogiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel sahabat saya Kermania. Semoga sehat selalu, rezekinya lancar ya Bolo. Jaga terus kesehatan dan semoga dompetmu tetap aman ya Bolo. Nah, sebelum lanjut di video penanyanya jangan lupa bagi yang baru bergabung silakan klik tombol like dan subscribe-nya dulu ya Bolo. Bagi yang sudah bergabung silakan tombol like dan share ke sosial media kamu Bolo biar banyak yang menonton dan mendapatkan notifikasi terbarunya ya Bolo. Nah, kandang ini sudah kosong Bolo. Tinggal itu lantai bawah sudah dikeduk. Ini yang kemudian kipakan. Ini bawa masuk. Perangnya masuk. Bobotan pinten ya Pak kalau wingi? Bobot deh. Nggih. 8 ya. 3 kilo. Nah, Lah nggih. Teles siji. ini sing gede dulu. Nggih. Gede. Niku mboten panen niku hari ini, dereng. Dereng enten Dereng. panen. Ya, nembe jenengan niku. Ambing nganti jam di rampungnya sing anu. RPA. RPA. Enten iki di cah ditempo di enten iki. Pesenan, Mas. Pesenan. Iki dugi anu Karang Tengah Batu Warno. Batu Warno. Pacitan. Ah nggih. Nggih compleng napa? Anjing. Nggih anu niku, kurang. Porang nggih. Datang mriki tas pinten nek wargi niki ngeten iki. Lan mriki niku 10.000. 10.000. Terus dibakul mulai ngoten nggih. Kamu dugi enggak cuma 8.000 dugi ngoten kok. 8.000. Lah nggih. Ngedrop riko ya. Nggih, ngetro. Tapi ngantar mriki ngoten? Nggih. Nggih nek anu nek sing Pacitan sing ana mendhet kiambak. Mendet ya, Mbak. Nggih. Kalau Batu Warno mendhet kiambak. Nggih. Sarang tengah. Ya utah Sri. Utah nek sithik ya semen ya utah. Kiambak napa? Nggih, berdua, Pak. Oh berdua. Biasanya bertiga niku sing setunggal anu mriyang niku. Uso mriyang mriko. Ademe Mas. Nggih. Ademe kan merata rono-rono iki. Nah, nggih. Ada awan panas dalu asrep ra nggih. Sapi ngoten iki ora pitik ora apa tangkrek. Nggih. Iki termasuk cepet ya iki panen iki. 40 hari. Cocok, Mas. Tapi 27 wis kelong akeh. Nggih. Ini demi mulai niki wae. Ngeruk. Ya nek niku wawon wonge ora biasane wong 10 wong 12. Iki do sibuk dhewe. Ten garap anu, Nggih. lahane piyambak-piyambak. Sambel alas nek wong iki. Nah, nggih. Matul. Sing babat sing nggih sing bagus. Pundi jenengan? Pacitan, Pak. Pacitan. Nggih. Rojo. Terus ngetan meleh sak obat punung kula, pring kuku. Oprek kukune. Nggih. Nate tindak mriko. Kelautan sedeng niku lewat. Oh, nggih lewat pring kuku Ya niku. tukang terke dukun Bang iki. Dukun. Ya dukun. Wong anu. Teng SBY. Oh, juragan niku. Teng museum Nggih, museum nani niku. nggih, ani. Wong-wong niku. Nggih. Oh. Mlebu ndak isin lah wong. Kadang aku wedi ku nek kono resik dhewe aku. Ora warung kopi. Nek batre mangan isin kaya iku. Wah, kok ora tebus juta ibaratnya wis daerah. Enggak. Projo ku wis. Lah ki pamane ki wong Aku ora itu rupane ki pojon aku kono ning- maju-maju ngono ngira panganan. Wah, ini wong nekat. Ya. Aku trimo ora mangan, trimo ngopeni karo cilik ning karo gorengan wis. Oke, wure. Oh, ini kaya provinsi Ono lagi makan lho. teng niku pernah teng puncak gunung Pundi? Gunung Limo. Pacitan sing
enten kubane. Oh. Mulane tok diarani tukang teke dukun iki sama masuk. Ora kulo jot. Oh, piye? Iki kepiye iku? Anu. Sabang dalan no. Sabang dalan. Penting pengalaman. Lah iya anu. Besok kan wis tekan anak putune ora anu aku mau kono biyen rono ngene kena kandak. Kandak kayak Ora kok Masa daerah makan Gerindra itu yang Sumatera. aduh Iki tenan aku ngomong terus. lek dukun meleng kok. Ngene iki Sumatera nih Mas. Lah dukun ke ngetan. Dukun ngetan sing anu mandi. Piye kepiye iki dukun. Mboten. Golek bola mriko. Ketuane. Wong mriki wong happy. Nggih. Demokrat. Demokrat. Panjenengan pripukune? Nggih. Kula sing anan niku, Pak. Nek jenengan sing lurus niku. Setting lang lurus. Sing lurus di portal niku. Tembusnya ning jalur selatan gitu. Nggih, CLS nggih. Kurangan itu cuma ngeprapto itu cuma Pacitan kok. Pacarnya kan Nah, liwat ning dhuwur anu kae, Segoro kae, kali maron. anu jadi liwati kertak kulon kertek lho. Kertek kan iki. Nek arah nang kota apa yang ini. Oh, anu tamperan. Gak sing ngaler, Mas. Sing ngiri. Ngiri. Oh, anu dadapan. Nah, dadapan kae ngetan nganten jembatan. Nggih. Gak sing ngiri, tak dereng jembatan ngiri. Oh, nyejaten berarti. Nek kula riyen rayek teng Karangnoko, jen tengah tidak Karangnoko. Kulo ya dereng, Pak, tapi nek sing inggile mriko teng kandang sampinge mriko nate. Jenengan Nggih. Karangnoko iki yo dulur mriko. Bekas dulur. Toyo Widien lah itu tadi kok. Kiai ini Toyo Widien. Pak Sopas tuh jadi tuh. Gak jadi. Pak Yadi. Lah jadi ke kulino turun dene katen ngono. Garap katen ate anu. Jadi kuli sopir iki wis nang Perbagus jamak lumayan. Lah nek sopir kena ora mlaku ora oleh duit. Nggih. Sopir kok oleh duit ya kenalan. Lah ning dino mamping kae sapi yang perati apa ndi Bang? Bersapi ngeterke anu lho Mas. Di pendek lho Mas. Kok dhewe lho. Pendek samudra. Apa ngono? Pendek terkeke putih. Oh, Anu, engkel putih. nek piano mobil pundi aja Iki Pacitan. Pacitan. Wong tak wingenane iki kirim nyang Batu ngono. Oh, Kirim nggih. nyang Batu. Jadi pas saya daerah Gunung Kene. Ngono nggih nggih. Anu, langgeng niku ngono. Niku sapi ke nyane anu para kono dek dek wadi. Ini Mbah Sukimen poro. Iku. Bakul. Aku yo teko. Hah? Tembakan tumut mriki ada. Tembakan tumut ada. Tunggu wecu ijo iki. Terima kabar sehat. Alhamdulillah. Wong leren. Wong. Tapi lho nek kon leren karepmu kuwi. Kan leren. Kasih renek kan leren. Wah, kaya deh. Tumut PT napa ini? PT ini napa ini? PT ini napa ini? MMP. Oh, MMP. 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 Pinten ewu? 18. 18. Iki nak turun Bu. Selami kok 23 Mas. Oh, mriku umur pinten? Rupa. Umur 1 jam. Umur 1 jam? Heeh. Dan lagi mambungi Lagi 1 jam mambengi. lagi. Nggih. Kayak mambengi. Mambungi jam. Ora nek si pendek iki jenenge sapa to? Mambinge ning truk putih. Jenenge sapa? Aku ngarani kursi pendek. Pendek. Yo mobil Pacitan lho. Etan. Anu, elep to nggih. Heeh, elep yo ngene. Udah ngene iki. Nggih, enten gambare. Oke, keranjang nggih atom ngoten niku. Heeh. Oh, nggih. Ning anggere wage kuwi ngeterke sapi nang Pracing.
Engkelan. Iya, engkel bener. Mboten anu piantune piyambak. Dhewe. Lah nggih. Dhewe. Sing biasane kaosan sangketnya nggih. Dene pindho ki dhewe terus. Hmm. Ing bake iki nganggo tralis. Wingi nggih, anu wingi ngaten. Sampai ngiwon anu nganggo anu iki. Enten gambare soalnya nggih ta. Aku ora ngerti gambare. Iki jek enek anune ya, Nah. Lawangane ngaten nggih. Heeh. Nggih. Nggih, nggih. Padha karo kan. Nggih sami. Bapak iki ora kok tralis nek sampai karo kuwi kaya enek. Nggih. Iso kok jenenge.